kuning. Saestu Tenan. Matur nuwun nuwun sanget. Iya iya. Dasarina gapur sulit madang Diajeng Retna Kuning. Paring dawuh Kang Mas. Nggonmu ngadi salira bener gawe kang ning atiku, Dik. Panjenengan boten saged diga ingkang atus ngaten Kang Mas. Kula lingsem lho nek panjenengan ngalembono kula ngaten. Lho. Pancen mangkono kasunyatane Diajeng. Marang kakung angah jene kepareng kula mangertos. Iya. Piye? Sesanti panjenengan menapa? Aku bakal nresnani sliramu nganti tusing atiku Diajeng. Sepisan meneh matur nuwun sanget Kang Mas. Iya. Pangandikan panjenengan badhe kula ugemi. Sekar mawarasa Retna Kuning. Sliramu ndak upamake sekar kang rina wengi tansah nggondo arum wangi Diajeng. Inji matur nembah nuwun sanget Kang Mas. Aduh Jarwani Diajeng. Nyuwun pangapunten saestu Kang Mas. Retna Kuning. Inji. Adat sabenipun menawi kok kula lelangan kalian panjenengan salah bawa panjenengan boten ngaten. Janipun wonten perkawis menapa to? Menapa kula menika lepat anggenipun lelatus kalian panjenengan? Ora Diajeng. Sliramu ora ana luput marang pun Kakang. Inji. Ning ngono Diajeng. Nggonku rumangsa ora tentrem ing ati jalaran wonten perkawis menapa Kang Mas? wektu iki ana ing kraton Ngurawan akeh para penglamar
kang bakal nakyenake marang sliramu Diajeng Retna Kuning. Penglamar. Iya. Liripun dos pundi to? Ning sliramu rasa kuwatir Diajeng. Inji. Saiki ngene wae. Kanggo ngripih ananing para penglamar-penglamar saka ing brang wetan lan brang kulon. Inji. Sliramu matura mengko gelem dipundhut garwa sapa wae sing baku bisa nyuwanaken anane Sekar Pudak Kencana. Sekar Pudak Kencana. Iya. Dadi sliramu njaluk bebono Diajeng. Piye Diajeng? Yen pangapunten Kang Mas. Iya. Menawi ngaten panjenengan boten tresna saestu kalian kula. Menapa wonten to Sekar Pudak Kencana? Loh, Diajeng, Inji. aja kagungan penggalih kang kaya mengkono. Aku banget tresna marang sliramu, Diajeng. Yen ngaten panjenengan mangke saged menawi kok kula menika kagungan pemundhut Sekar Pudak Kencana, panjenengan saged. Yo, tak sagui Diajeng. Jalaran aku wis ngerti anane Sekar Pudak Kencana kuwi. Kang Mas. Piye? Menawi kok saestu panjenengan sagah menawi kok kula nyuwun bebono Sekar Pudak Kencana. Inji. Kula nderek kersa panjenengan Kang Mas. Ya wis. Saiki siramu engko matur marang Kanjeng Rama. Inji. Kula badhe matur. Nyuwun bebono anane Sekar Pudak Kencana ya. Inji Kang Mas, inji. Kula estuaken dawuh Ya wis. panjenengan tresna saestu kalian panjenengan. Yen ngono aku njaluk pamit. Tak ana ing kraton iki. Nggih Kang Mas. Ya wis Diajeng aku njaluk pamit. Nek kok Kang Mas Carang Waspo dadi penggali nek aku kudu nyuwun bebono Sekar Pudak Kencana. Reneng terselawang karo Kang Mas Carang Waspo. Aku nderek Kang Mas. Darene yen wong wis duwe bojo ki seneng pikire. Nanging kasunyatan ora kaya mangkono. Pancen nalikane biyen aku mung durung dadi bojone, durung omah-omah pancen anane mung seneng lan seneng. Durung rasake butuh mung runtang-runtung dolan ana ing papan pariwisata pancen kahanan kuwi enak banget yen dirasake nalikane isih dadi pacangane Lambang Sari. Nanging bareng saiki wis dadi bojone butuh saya akeh. Apa-apa kudu sarwa prabeya. Wong lanang saben dina ku nyambut gawe ya kesel. Nang adane bojoku Lambang Sari durung mesti aku kebeneran. Mbok menawa mbiyen yen durung kadung kejerone
padha pacaran ki mbok menapa urung sida dadi bojone. Yen nyawang wong sing padha bebojoan sarwa-sarwi kecukupan ki ya kepengin. Nanging pancen kahananku ki pancen isih susah. Sarwa-sarwi durung ndarbeni. Ya mung sak bisa-bisane urip ana ing desa, ya mung buruh karo tangga teparo karo tuwa tengen supaya si Lambang Sari bisa seneng atine. Senajan toh awakku ya kesel saben dina, pikirku ya kesel mung gadani bojo. Ya muga-muga sing kuwasa paring kesabaran marang Sambara. Wis bocahe ayu ya ora ayu banget. Dedeg piadeke ya tanggung. Awake lemu banget ya ora, dhuwur banget ya ora, ming ipel-ipel. Ning aku ngomong ipel-ipel kok aja diwalik lho tembunge lho. Tegese ipel-ipel iki cendhek, awake rada gedhi iki ipel-ipel ya mlaku ki ya wis nek dibanding sinden ki ya wis ora ana apa-apane. Iya mula-mula biyen dadi wong nom yen ora ngati-ati waton mburu seneng karo bocah wadon ya sedadine kaya ngene. Urung duwe apa-apa wis kesusu ndangkon rabi. Basa wis rabi, bingung. Kurang duit, sing wedok ya lambene mecucu terus. Wis arep piye wis kaya ngene iki wis. Puluh-puluh anane karang ming tukang buruh. Ning apa mbiyen aku ora kesusu rabi ya mbok menawa aku iso seneng-seneng dhisik kaya umume wong-wong nom kae. Ning karang wis kadung ya. Wis sawah. Bisane mung buruh. Arep buruh ngondo semangka nggone juragane ya pelit. Wis pahit tenan buruh semangka 2 dina. Mengarep go seneng wae ora cukup. Mengarep go udut wae ya ora cukup. Wong regane saiki ya saya larang, regane mundak akeh. Buruh semangka malah ora saya mundak, malah bayarane dikurangi. Ya, puluh-puluh wis dadi bejaku kudu nrimo. Wis rampung apa durung? Nek urung rampung ditutup le ngreneng, le nglunder, le geton, duwe bojo lemu, wis tuwa, ipel-ipel. Jan ngono Mbok binjen sak urunge kandha kaya ngono. Saiki wis kadung wis rasan yo geton ngono to. Yen ngono kuwi krungu aku kandha. Ayo wis ketau aku dadi wong nonton ning mburimu. Yen krungu tegese ora glendhengi. Ngomong sing nyata. Oh, dadi kaya ngono to. Lah iya, yen aku glendhengi iki yen kowe ora ana kowe ora krungu iki jenenge glendhengi. Nek rumangsa geton duwe bojo aku. Rumangsa wis jelek. Wis saiki aku wis diutah-utah karo
sampean kuwi? Yo ora golek wong liya ngono kok. Oh, Dek. Incengan wong liya ngono kok. Duwe incengan wong wedok sing ayu? Yen perkara incengan iki ya durung Lambang Sari. Durung. Dadi isih arep ngono apa? Nek pancen kaya ngono saiki aku pegaten bae pegaten. Oh pinter kowe lekon aku meni durung, yen aku meni ora kowe tegese cocok. Aku meni durung berarti calone duwe kekarepan to panemu. Duwe kekarepan piye? Yen durung tegese besok duwe penjangkan to karepmu to. Tak rasa-rasake kok tembungmu kuwi nyelekit nglarani atine wong wedok. Apa jeneng wong lanang lan sejagat ming kowe tok apa? Romangsane. Ya Lambang Nek Sari. pancen kowe ora seneng aku tak golek meneh. Alah karo sing ngendang ya kena ompong-ompong titik. Romangsane yo lanang-lanang dhewe bagus-bagus dhewe. Lambang Sari. Aku arep tuwa kaya ngene golek sing bujang iso kok. Aja mungke waton kandha. Kok ngino karo aku? Lah nyatane apa biyen kowe ora nguyak wae durung kelakon dadi bojone kok ya. Dadi kaya ngono ta? Lah aku roke dadi bojone mergo kowe nyentrek wae goleki aku saben dina. Kok rumangsane aku goleki sampean? Lah iki kasunyatan jare. Aku ora teko diarep-arep, bareng teko le muni ngetrek. Warane mijo ngene iki. Wes, Ya Lambang Sari. cukup semene apa piye? Aja mung kaya ngono tak, rumangsaku gregetan aku. Aja galak-galak. Digalaki ya sampean kok njur kebangetan kok. Lambang Sari. Ket mau le ngreneng aku ya ngrungokke mau jare getun duwe bojo. Mbok ora usah rasa duwe bojo bareng wis rasan getun. Ya sing gedhe pangapuramu Adi Lambang Sari. Ora iso ngapura wis entek orane. Tenane. Mangkel aku kok. Wis Ya wis. dielek wis mau kok. Upama kowe wis kagol atimu wis sengit karo aku, ya ora apa-apa, aku tak golek liyane ya kena kok. Dadi arep golek meneh ngono apa? Anggepe wanita ki mung kowe tok ing jagat kene po. Oh, dadi sampean ya jengkel, ya nesu. Lah sapa wonge to? Wong lanang diuni wong wadon kok ora jengkel. Wong kaya kancaku sing jenenge Mas Jayang wong ora jengkel wirabi meneh kok. Apa maneh aku, Mbok? Sing jalari sapa mau? Sing jalari sapa? Ora sampean to jalari mau. Mergo aku nesu. Sampean kuwi jalari ngreneng. Dadi nggonmu nesu mergo aku kandha ndadekake ora legane ati. Ya makel to. Duwe bojo sampean ora ditukoni apa-apa. Ora tau tukoke klambi. Apa-apa golek dhewe. Aja seru-seru, aku isin ngrungokake Lambang Sari. Sampean nyukur kathok-kathok tok. Lah wiwit biyen kowe wis ngerti. Aku pancen wong lanang sing ora duwe apa-apa wong pelarat. Aku cilaka dadi bojone sampean wis aku ditutke. Ora nggawa apa-apa. Ya mergo aku ngreneng ya perkara kuwi Lambang Sari. Anggonku ngreneng karo kowe iki mergo kahanan. Anggonke aku lan kowe iki omah-omah teko saiki kahanane isih peteng dedeg kaya ngene Lambang. Potong dedek tak apa? Wong pengantin anyar kudune seneng-seneng kok malah padu. Seneng bisa seneng yen kabeh wis kecukupan. Lah yen apa duwe? Lah arep seneng kepiye? Nek wong urip ki ra ono cukupe. Duwe pit kepengin motor, duwe motor kepengin mobil, duwe mobil kepengin motor mabur. Kuwi lumrah Lambang Sari. Nek ora disyukuri wong urip iki kurang terus nek rung dipocong. Nanging Lambang Sari. Karanganane ning desa ki kaya ngene ya buruh-buruh macul apa-apa mung tengak-tengok karo ngrasani bojone. Lambang Sari.
Aku nyambut gawe ning desa ra duwe sawah. Apa meng buruh sepira pae buruh. Ora kena kanggo ngayani kowe ora bisa nyukupi urip aku lan kowe Lambang Sari. Yo karepmu ki piye, Kakang? Ya rasane atiku aku ki pengen golek pangupa jiwa, pengen urip sing umume kaya wong-wong kae lho. Sarwa-sarwi duweni arep metan duwe dolan rono akeh kancane Rumangsaku aku gampang. Rumangsaku kok pikirane bijajah ngono-ngono lho. Ora dipikirno bojone lahir batin ditresnani. Wong rumangsaku duwe bojo kok kaya ndek mungsuh.